Ngaret bos, ngaret. Woi Kang, ngaret yo. Wah. Wah, panas tuh. Panas-panas sengenge kuwi kang nguliti awak iki remoji ajur. Malam mege iki piye sih, mbok kapiran. Suwe bicara ana wong ngaret belas iki. Terange ngopo ta do ndi? Suket lemu-lemu ngene rek. Terus iki pakan kelinci wis cukup iki. Laran sik. Urip nguli we. Laran sik iki bos. Ora ana wong ngaret belas iki, tak dikonco belas iki. Mbuh, utek. Oh, pencenan. Ngaret Mas. Loh. Sampe bisa kabaret. Iki wis entuk sekilo iki lho. Wis kathah iki. Wes lak wis kata. Sampeyan ngon-ngon apa teng dalem niki? Kelinci Mas, mbek tikus. Oh, tikus saiki makan suket nggih. Suket iki sik iki Mas. Oh, nggih mriki nggih. Ngatur apa sik gota, sik rewapi ngene iki apa? Nganu proyek niki teng proyek nggih. Ajeng bangun-bangun niki. Apa nebas suwit apa ngopo? Mboten ajeng bangun lahan niki, lahan Apa bangun lahan. Nggih, proyek niki. Lahan semene ambane Mas. Nggih. Iya, mbok iki. Wekmu pol ndi? Wekku kok kene tok. Wow. Iku malah ada gawe proyek omah tikus apa iku? Berarti kok proyek jangkrik Mas iki. Jangkrik ya. Oh, jancoki. Ngene lah Mas. Ya. Iki sudah Mas, aja ngono metatang lho kan. Iki wis gurih iki Mas, wis penak. Ya. Sampeyan nang penting ngaret piambaan, mboten kare rencana Kang. Dhewe Mas, lek wong malah tak riti kok. Iki nganu. Apa jenenge iki melu nggonamu iki? Sing niki nggih. Sing tak riti iki. Tekan apa bos yang mek sekilo iki? Nggih, mboten apa-apa tapi izin Mas aja kaya ngene mau paki kabeh kok kancane piye Mas iki kula gadhahi ngonan barang nang dalem. Oh, duwe ngonan ya. Tapi ora apa-apa sih sithik ya. Nggih, sithik mboten apa-apa monggo sampean pedheti mawon. Lah ora kan kok tak bayar ngono. Tapi mboten usah. Ora usah. Wis sampun niku. Saestu. Di pembangunan apa iki apene Mas? Ajik proyek niku lho Mas, proyek geden iki. Proyek geden ya. Nggih 8 golep bareng niki ya. Mboten golep. Nggih, mboten. Karaoke ya. Nggih, karaoke ngoten niki karaoke. Wow. Ini kan ada ke pemukiman ngoten lho Mas. Ente pas iki bebas iki. Nggih. Tak nilai ya iki ya. Nggih, kula nyuve tempate kula liyan iki. Wong kene dhewe apa wong? Kula wong piku atas Mas ngajeng. Oh, iku prindatan iki. Oh, mboten. Wow. Dhuwur sithik kene ya. Nggih, mriki lho. Kayak kancamu Mas kayak ngatur proyek kayak loro kayak. Do ngopo kae? Ora. Mboten sinten niku. Ngopo kae rek? Do mosok sik ape delik-delik delok apa kae? Mbok tak gontrang-gontrang ngoten niku wong kalian lanang sedaya niku Mas. Lanang kabeh ya. Tapi ora arep jerone. Nggih, niki wong Ketok ya. Ketok iki ketoke. Heeh. Kok 3 kilo ngono lho. Ya, jangkrik 3 kilo ah. Tek kabeh piye? Ayo, Terus gede po ora? Ayo. Lebake kabeh. Gedepo terus mangkat pungkruk. Iya, jadi jilo luwe. Heeh. Ki ngelsi wae. Aku LC. Sedep. Ayo, dan Ayo. mangkat yuk. Budal ayo. Woi. Oh, kayak malah dimelayu kabeh kae wis. Mbuh. kayak malah pas colong kapokku kayak gitu ya Mas. Heeh. Kapokku apa dijepok iki Iya, to aja. kayak ana 10 kilo tenan ya. Bocah do gede sak mengkono ya. Ya Allah. Tak masalah, Mbuh. Bu, sak ngene muak bocah-bocah cilik-cilik kae, bocil-bocil kematian kae, Bu. Hmm. Jan, banget ih. Kacau. Kacau to Mas, kacau. Sampeyan melu dek kok ke atas Mas, proyek atas. Tak Oh. lahan-lahane, lahanku sing dhuwur. Ngono. Ayo do melu proyek. Ya sisan aku tak arah mulai iki. Bareng mono ku ayo mono Mas sampean. Heeh, enggak. Ayo do mono ayo. Ya ya. Arah proyek Tak delok. Tak delok sithik-sithik ora apa-apa.
Mas. Iki. Ya, pol. Iki pol lantai 8 ya. Ya kan sampai Mas lantene. Heeh. Nah, sampean gak hitung lantai. Gangsal iki Mas Melawi. Oh, gangsal. Nggih. Oh, Itu gede-gede akeh. ngono ya. Nggih. Lah sing nggir kono kae jajal piro Mas ayo. Ayo iki catet mundur ya. Iko kanggo nggon apa kae? Iki iki jatah room utama niku. Oh, iki ya Mas ya. Ombo lho Mas iki. Aku kok sampean mangke rek mboten gede kerjaan ngal tak nderek kula mawon. Dadi Ngono? nggih. Oleh gumule ta lek begawe war kowe ngaret kene. Ya mboten kan salah Oh, Mas. ngono. Mboten masalah. Wis soal kono ya lemu-lemu kok. Nggih, sing kok nggih. Tapi ya dicintai nggih Mas nggih. Ya ora apa-apa. Paling rong dino, sedino, sekilo. Nggih ngoten. Sampeyan timbangi berarti niku masuk ke Oh, Iki napa iki? iki room utama iki. Kamu utama ada di kene ya. Room utamane iki. Iki kok dek jembatan ta Mas pol kono niki, pol dhuwur. Iki mangke enten dalane kula. Oh, ana dalan ya. Nggih, Jembatan mangke. layang ya, tanpa Nggih, menyentuh ya. Tanpa menyentuh. Bawah tanah. Bawah tanah malahan ya. Es tuh ngeten. Engko lek hotelmu sindok kono ada banget ta, Ra? Niku keri mawon Keri. Engko makno kan ndok gawe helikopter sih kanggo riwari mono. Iya, dalan layang pol mriko Mas. Pol kono ya? Nggih, mangke mriko langsung nggih. Ya wis masuk iki ya, temenan. Rekor iki. Niki ya wis ngene balik Mas ya. Aku tak balik sik ya. Ya, wis Apa inceng-inceng ya. Anu, wis saged diinceng ngono. Ya, iki Mas iki. Mas tak Mangke balik. nek mau dadi dol-dol iki ya Mas. Mas. Siap.